coba. Nah, Pak Didi. Pak Tony. Kapten dulu. Oke. Oke. Nanti sambung lagi di oke. Galatama iwake los umpan bebas harian. Loh, jarekmu seangkatan mesti ngangkat iwak, ngangkat tibel. Apa mas? Laut. Titik video malah ndak setrek. Iki lho sing dinten yo diunggahne yo, Pak. Yo, 5 kilo up. Jaluk neh, jaluk neh. Panen lur. Wow. Lur, panen lur. Waduh. Lur. Coba lur. Panen lur. Tuh, panen lur. Wah, gede. Wah, Gede lho. wis sing ketok mek untu muthok to, Bu. Rasane wong Putih. mutok isine. Oke. Sampai nang pasar gadang iku sedone. Iwak iso kintalan ya. Jangan kau lepetak bareng. Ini om.
golek benggol kawanan iki meng. Urung wae metu serok ae. Wah. Wes jan sak buah Coca-Cola bek. Tok. Oke. Bah aku udah sampai kesel ya nyerok iwan. Sampai bingung. Wes ndang merapat Sherlock. Pikir gedean. Bakar diet. Apa? Ngene iki langsung wedet ora wedet. Atik lho. Kilo sirong dulu. Tapi Siap. Tuman ya lagi ceritanya lur. Ya alhamdulillah saya kita hari ini panggah disyukuri. mana ya? Matang nyari. Ah, Yan sak lawan sih toh.